Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng rawuh wonten ing wawancara dinten menika. Kula ngaturaken raos bingah saged ngendika kalian panjenengan. Saderengipun miwiti kita badhe tepangaken diri piyambak-piyambak. Amargi boten tepang mila boten tresna. Tepangaken nami kula Deva Indratma Januarta saking kelas 8H, tugas kula wartawan kalih ketua. Tepangaken nami kula Cahipurma Aji saking kelas 10H. Tugas kula maskot. Tepangaken nami kula Abdurrahim Mufti Salik saking kelas 8H. Tugas kula notulen. Tepangaken nami kula Ramdan Karvianto saking kelas 8H. Tugas kula dokumenter kalih editor. Tepangaken nami kula Rijai Pratama Putra saking kelas 8H. Tugas kula videografer kalih editor. Nggih, pun sumangga derek kula kagem rapat dhateng sadyan menika lan mawancaranipun. Assalamualaikum Mas, ngapunten kula badhe ngawancarinipun kalih panjenengan napa angsal? Nggih, angsal. Nggih. Menawi angsal kepareng sinten asmanipun panjenengan? Dika. Wiwit kapan panjenengan bikak usaha niki? Awit 2022. Nggih. Pinten pawitan utawa modal kanggem bikak usaha menika? Damel usaha menika kangge dagange 700.000. Nggih. Lapake? Kalau untuk lapak ini sekitar 5 jutaan. Nggih. Menunipun wonten napa mawon, Mas? Menune wonten mie ayam, wonten bakso, mie ayam ceker, niku. Unjukanipun? Unjukane wonten es teh, es jeruk anget, teh anget. Nggih. Regi per porsinipun pinten, Mas? Regi per porsi variasi, Mas. Sing bakso enten bakso alit 5.000, bakso besar 7.000, mie ayam 7.000, mie ayam ceker 9.000. Nggih. Biasane peminatipun sinten mawon nggih? Semua kalangan, Mas. Semua kalangan. Semua kalangan. Pinten kasil utawa untung saka kesadian panjenengan? Untuk setiap hari ini kotornya sekitar 1 juta, Mas. Kotornya 1 juta, nggih. Menawi angsal kenging punapa panjenengan bikak usaha niki? Nggih, pripun Mas? Damel nyukupi kebutuhan, Mas. Kebutuhan. Nggih. Kados pundi usaha panjenengan niki? Rame napa sepen? Nggih, alhamdulillah, Mas. Nggih pun intinya alhamdulillah ngoten mawon. Ya rame sepen. Nggih. Dateng pundi panjenengan bikak usaha niki lokasine? Wonten Bakalan Botoran Barat, Mas. Daerah Tulungagung, nggih. Lokasi rincine ten pundi niki? RT 3 RW 5, nek tak salah itu. Bakalan Botoran Barat. Tantangan apa panjenengan ajengi salami buka usaha niki? Nopo Mas yo? Paling yo nggur nek pas sepi ae ya nanti. Entane yo pas sepi, pas usum-usum apa yo? Semacara mungkin usum apa kan. Jadi ini sepi, Mas. Tuh. Salah nggih, Mas. Cekap semanten, terima kasih nggih Mas, matur nuwun sampun angsal mewawancarai kalih kula. Nggih, nggih, sami-sami. Nggih.
Nggih, kanca-kanca niki kula badhe nge-review mie ayam bakso ten sadyane Pak Man nggih. Nah, niki kula jajal rumiyin. Bismillahirrahmanirrahim. Rasanipun enak, gurih, jos, pokoknya jos. Nggih niki wonten pentol mem. Coba. Pentolnipun alus, saka daging campuran ayam kalih sapi nggih. Nggih. Kalau niku kula tambahi sambel, agen rada pedes. Nah, niku wau hasil wawancara ten sadyan Mas Dika. Panjenengan sedaya saged mampir lan dipunlarisi ing sadyanipun. Cekap semanten saking kelompok kita. Bilih wonten lepat tembung, nyuwun wonten ngapunten matur nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.